RT RW, dan juga buat tim-tim kami yang luar biasa, tim Kontek, Mas Pandu dan kawan-kawan, tepuk tangan. Mungkin bisa kagem di dalam Akbar Sahalan yang kami saking Nganjuk ingkang dihormati. Matur kakung keling kencing manis. Wis mari sing gagal kok ngene. Oh mantere wedok ini. Oh ngene kok jarene. Sampeyan sing bagus ngono Mas sing gagal. Penyanyi saya kan ini Mas Dianto lho. Mesum sithik. Nah, ngono. Lah, boleh kan. Loh, bojone kaya ngene iki piye? Lon-lonan dene lolongan sora tenanteng sari bli arsana kok bli toko. Ribon mahat ribon sae ya. Sae. Tanda pacara gap. Semoga katuran siapin diri sama baiknya.
hembel lae Ndara kula Raden Bratasena sampeyan aja bingung sampeyan aja susah sing jejeg imanmu ampun ngantos kecalan kaliyan kiblating kautaman Gus Kyai Semar Badranaya aku rumangsa nyangga dosa gedhe anggonku dadi satriyaning bangsa muspra tanpa guna ripalungguhan iki ngamarta sing kawentar tentrem kahanane malih dadi tintring ngamarta yen negara sing kondhang ning saiki kahanane malah kebak ing rasa panandang Kyai Semar yen para kawula para among tani padha nangis padha jerit reongan iki dudu salahe sapa-sapa nanging iki lupute para sentana praja ya kalebu Werkudara kowe tutura Kakang Semar Badranaya semurire eko ambalik tetyani kantayani trisanya purnama sasi gilar-gilar semedining tengahing latar milangono lintang bimo sehati jagat Dewa Bathara iya jagat Pangestu Maradara Ndara kula Raden Werkudara kula saged ndhadhapi lan kula saged ngraosaken dumateng paiting lelampahan punika Gus nuwun sewu nggih Den nuwun sewu mangeling-eling pitungkase para sarjana ingkang sujaning budi duk rumuhun para sepuh nate paring dawuh urip kuwi saka sapa urip kuwi arep ngopo lan pungkasane urip kuwi arep kepriye banjur jentre kepriye Kakang Semar Badranaya ngaten nggih Gus urip kuwi saka sapa urip kuwi arep ngopo pungkasane urip arep kepriye siji urip kuwi saka sapa urip niki nggih peparinge saka sing gawe urip peparing saka Gusti kang murbeng dumadi lantarane Rama kaliyan Ibu ya bareng wis lair jal sampeyan iki urip do arep ngopo sampeyan urip pengalam padang niki sejatine mung diutus sing ngongkon sapa sing ngutus nggih Gusti sing nyipta jagat kon ngopo Kakang Semar kon nindake kewajibane urip manut karo kodrate dhewe-dhewe yen kodrate dadi among tani dadi tani sing becik yen kodrate dadi dwija utawa guru dadi guru sing becik
Lah sakniki wangsul teng sampeyan. Sampeyan niku urip wonten ing alam padang kinodratake kalih jagat pinesti ing widi pinurba ing dewa dadi satriyaning bangsa. Mang dadi satriya sing apik, mang dadi pejabat sing becik. Ngayomi para kawula cilik. Ibarate wayang manuta karo pakeme dhewe-dhewe. Mongko sakniki kawula kok ora iso ayem, negara ora iso tentrem, mergo pakeme dhewe ora rampung, senengane ngubek-ubek pakeme wong liya. Lho niku. Niki sing marake kisruh, Den. Niki sing marake gidhuh. Pungkasane urip arep kepriye? Nggih bali tengersane sing maha urip. Asale saka Gusti, Gusti sing nyiptake, baline ya manut karo sing nyiptake. Bali marang ngarsane Gusti ingkang murbeng dumadi. Lah, nek para manungsa niku bali wonten ngarsane Gusti ibarat gajah mati ninggalo gading. Gajah mati ninggalo gading. Macan mati ninggalo lulang. Gajah mati ninggal gading, macan mati ninggal lulang. Ayo nek menungsa arep ninggal apa? Kalau ngetek kok ninggal utang lho. Nah, nek ninggal utang lho ninggali perkara. Ayo. Nek menungsa mati arep ninggal apa? Tinggalane mboten wonten sanes kejawi namung amal kabecikan. Amal kabecikan sing murakapi tumraping para bebrayan agung. Nadyan menungsane wis ora ana ning darmane isih dilestarekake para bebrayan agung. Yai Semar kados pundi, Ndara? Dina iki para among tani ana ing negaraku, negara Ngamarta lagi ngandang susah. Bima Sena ya aku werku goro duweni krentek kepengin bantu para among tani kang mapan ana karang padisan. Ben lajeng kanthi cara napa? Kanthi cara napa paduka badhe bantu para among tani? Werku Dara bakal bendung Kali Serayu Kakang Semar. Sikra tandang risang bayu siri ore tumungko manembah angler boyo tumpak ore tumungko manembah angler boyo tumpak cukupe niki mangke Raden Werkudara badhe bendung Kali Serayu Gus. Kakang Semar pancen kaparanyata kabeh mau tak lakoni karana niatku kalamun Kali Serayu wis kasembadan tak bendung iline banyu saka Kali Serayu bisa kanggo sarana penguripane among tani kang mapan ana ing karang pradisan. Inggih Gus, inggih. Tegese sampeyan golek kamulyan, sampeyan golek kamukten ora kanggo diri pribadine sampeyan dhewe, ora kanggo kulawarga, ora kanggo golongane dhewe, nanging kangge penguripaning bangsa lan nagari. Bagus, elok digayang sampeyan, Ndara. Ning wanti-wanti weling kula nggih. Wanti-wanti weling kula. Sampeyan kanthi sampeyan jak sedulur sampeyan ing Kendali Sada. Panasanes kakang sampeyan inggih menika Pandhita Kendali Sada si Anoman.
niku sing nate duweni pengalaman bendung segara, bendung samudra Hindi wonten ing lakon Rama Tambak Duk Kepungkur. Kiai Semar yo ngestokake dawuhmu. Sampeyan rembukan karo Kakang sampeyan senggono. Sampeyan lambari jiwanipun sinatriya. Mugi-mugi gegayuhan ingkang luhur anggenipun paduka badhe mulyake para amongtani sageta kasembadan Gus Ndara Bima Sena. Yang Brata Sena kampung lenggang Bintulu adi sayang ngawula tumong kodek mok simbar jojo mawat prakaya kuntur kadang panyak Pandhawa mawa sindhu yen mati
Yo Kakang Senggono kuwi lah dalah. Ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestu Mara. Yen ora sisip sing dadi panduluku iki kadang siap Dindodipati Yayi Werkudara. Iya Kakang Anoman Kapara Nyata. Yayi Werkudara kepiye? Wis sawetara wanci anggonipun Kakang mesanggrah ana ing pesanggrahan Serayu kene. Awit aku nampa atur saka jeneng sira Yayi Werkudara tri-ari kamuri utawa telung dina kepungkur. Dimas Werkudara nganti Kakangmu Senggono lawan para putra-putra Pandhawa supaya kinen mesanggrah ana ing kali Serayu kene. Sabab ana babakan kang butuhake pambyantunipun Kakang Sajarwa. Sajarwa Yayi, apa sing kudu tak bantu Werkudara? Kakang Anoman piye? Ing mripa lungguhan iki aku ngrasakake lan ngrungokake panjriting para kawula dasih luwih panangise para among tani bebasan uripe ing mripa lungguhan iki kaya dikiwake. Mangkono Yayi, pancen kabara nyata arep nandur wae kangelan uga rampene uga kangelan karana banyune sing kurang peterak ketiga dawa babar pisan ora ana udan mula gumregah sing dadi rasaning Werkudara rasaning Bimasena kepengin bebantu marang kadang among tani kanthi cara apa Dimas? Werkudara dina iki bakal bendung kali Serayu Kakang Anoman. Kowe lah pun hati sing moga sehari mulat mangandhap katingal kowe lah dalah aji puji Dimas Werkudara bareng siap diucapkan kaya mangkono saknalika pun Kakang eling lelakon jaman do kepungkur pun Kakang Anoman uga nate suwita lawan pepundhenku ratu ing negara Pancawati Sri Rama Wijaya. Biyen pun Kakang yo nate Sri Rama Wijaya kuwi ora bendung Bengawan nanging malah bendung wujuding segara. Samudrane samudra Hindi nanging ora merlokake banyune nambah ilining samudra. Gawe kretek gawe dalan perune inarya nyabrang para kadang-kadang manara anggone bakal nglurup perang tuju ing negara ngalengka jaman kepungkur dara. Iya wis saiki mangkene Yayi dina iki pun Kakang Laman Syadi ayo padha bareng kumandang gawe yen perlu kayu-kayu sing gedhe dirubuhake watu-watu sing gedhe didongeli mengko para kadang-kadang Anoman anak-anakmu kabeh Antarja Garutaca Antasena padha dikiramake dikon kumandang gawe ya kalebu para kawula ing Karang Padesan. Mangkono Kakang Senggono ya pancen kapara nyata Dimas aja duweni rasa pangresula lan ora susah dadak pamer iki lho aku wis ora susah kabeh derajate padha Yayi. Piye yen kira-kira pun Kakang duwe panemu mangkono Werkudara? Ya aku matuk Werkudara sarujuk anak-anakku kabeh Antarja Gatotkaca lan Antasena padha-padha melu tandang gawe sing ora gelem jemangkas sing ora gelem umrembah ora susah ngaku anake Werkudara.
Nokon ngestaken dawuh Rama Kyai, ngestaken dawuh Rama Kyai ya. Aku Antasena manut karo kowe, Pak. Kowe kabeh dadi bocah nom-noman. Aja duweni pitakonan negara wis ngene apa marang kowe nanging pitakonane genti diwalik. Kowe kabeh wis labuh apa karo negaramu. Kedayuan luhur iki kabeh mung kanggo srana kamulyaning para kawula ing negara Ngamarta. Utamane para kadang among tani ing negara Ngamarta. Wis yen pancen mangkono ayo enggal ditindakake pakaryan iki ya Dadi. Paringi sintrang samirana sedya hayu muga-muga bakale manggih rahayu Dimas Werkodara. Ori sang Rama Daya Padya yaksa guncang bama namane wil katak sini dadi jroning
sore Mbak Bolan tanpa mino drojalatri milo drogo saben ari kacarita nenggih sang Senggono ya sang Hanoman tandang kridane gigya ngrebahaken wujudipun kekayon sela-sela ingkang ageng den dongkeli minangka kekuwataning tambak kinarya bendung ilining Bengawan Srayu Krida Risang Senggono den bantu kalian para putra-putra Pandhawa yen cinandra sela-sela ingkang ageng kayu-kayu ingkang ageng kinarya bat-batan Risang Raden Hanoman
sumiwa manggya darajating praja kawuryan wasunya ruri ora pangrehing Atilar Silastuti Sujono Sarjono Elu
Iwan suksmana mangadi inuwih muga paring pepayung marang panjenengan ingsun Nalendra ing negara Ngastina Prabu Duryudana sumrambahe para warga Gung ingkang mapan ana ing negara Ngastina. Duh Koko Prabu Jimat pepundhen kula Koko Prabu Donya Prapting Delahan Koko Prabu Mandura Koko Prabu Baladewa ingkang kula sawang sampun kesdurawuh wonten Stinggil negari Ngastina. Sakrawuh paduka Kanjeng Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti tandha pengaji-aji lan mugi kasekecakna anggenipun lenggah wonten ing Stinggil negari Ngastina menika Duh Koko Prabu jeneng Koko Prabu Baladewa. Wiladalah Yayi. Iye sampun kula tampi sembah pangabekti tandha pengaji aji saking Jengambika Yayi Prabu Duryudana ing nagari Ngastina lan kula kinten sampun boten kirang sekeca anggenipun ingkang raka ing Mandura anggenipun melenggahan mapan wonten ing Stinggil negari Ngastina mriki Yayi. Awit kula bidhal saking negari Mandura ngantos dumugi ing negari Ngastina tansah ginanjar kawilujengan tansah ginanjar kebagas warasan tanpa nyandung rubeda nyang sambi kala menapa kinawon. Yayi Prabu Duryudana kula prapta lumarep wonten ing negari Ngastina awit sabta ari kawuri utawi 7 dina kepungkur pun Kakang Mandura nampi sawanipun gandhek sakembaran ingkang ngaturaken wujudipun Nawala utawi Kintaka ingkang dipun tapak astani dening Yayi Prabu Duryudana ing negari Ngastina. Suraosipun tulis supados kula Ratu Mandura Prabu Baladewa kinang rawuh wonten ing negari Ngastina ing ripalenggahan samangke pramila Yayi. Sasampunipun kula sampun sowan marak ngabyantar wonten ngarsanipun Yayi Prabu Duryudana wonten migatos menapa kula tinimbalan wonten ing Stinggil negari Ngastina. Sumangga kula aturi paring dawuh, sumangga kula aturi ambabar pangandikan. Mbok menawi wonten reruwet pun Kakang saged hangudari, mbok menawi wonten pepeteng pun Kakang ing negari Mandura saged uyung-uyung anyeng kuyung amadhangaken. Koko Prabu kados pundi Yayi? Blakasuta blak utang terus terang dinten sakmangke ingkang Yayi ing Ngastina nembe ketaman ribet jibek bebek raos ing manah kula saking pamawas kula namung jengandika Koko Prabu ing Mandura ingkang saged mudhari reruwet madhangaken pepeteng ingkang dipun gembol kaliyan ingkang rayi Ngastina Prabu Duryudana ingkang dipun ngersakaken Yayi Duryudana kadosa pundi Yayi? Koko Prabu ingkang tansah gumana musik wonten sajroning manah kula boten wonten sanes kejaliko drating jagat ingkang sinebat perang agung ingkang binjang dumadi wonten Tegal Kurusetra ingkang nama perang Bharatayuda Jaya binangun
perang kala wau perang ing antaraning para Pandhawa dalah para Kurawa inggih awit babagan perang ingkang winastan perang agung Baratayuda Jaya binangun kala wau ingkang siang pantaraning dalu tansah nyerimpet nyandung wonten raos sing batin kawula ingkang dipun kersakaken babagan perang agung ingkang winastan Baratayuda Jaya binangun kados pundi yayi nyuwun pangapunten mila nganti Duryudana ngundang Paduka Prabu Baladewa menawi bincang perang Baratayuda Jaya binangun sida kelakon siyos kelampan nyuwun sewu Duka Prabu Paduka Prabu Baladewa badhe bantu para Pandhawa napa bantu para Kurawa yayi kula aturi ngeceni sedaya ingkang lenggah mapan wonten singgil negari Ngastina kula aturi midhangetaken lan niteni dhateng ucape Baladewa benjang sak mangsa-mangsa Baratayuda menika dadi Baladewa mboten badhe bantu dhateng para Pandhawa dalah matur nuwun lakar menika ingkang kula ajeng-ajeng Koko Prabu ning kula nggih mboten bantu para Kurawa wis lah wis kok kados mekaten niku nalaripun kados pundi ya ngaten Paman Semuni ngaten Baladewa niku wong tuwa tegese tuwa niku kudu kena tinawa tuwa lan tinuwi-nuwi tegese wong tuwa niku kudu kena kanggo contoh wong tuwa niku kudu kena kanggo patuladan monggo jagat menika sampun nyekseni umat menika sampun ngakoni para Pandhawa niku tasih kadang kula Kurawa menika nggih tasih kulit daging kula piyambak dadi upama Baladewa niku mbelani salah siji nyuwun sewu ana paribasan bacok-bacok landesan dengkul sing dibacok tugel dengkule melu tapas kejawi saking menika Baladewa niki ya ora kepengin diarani wong tuwa sing bancindhe bancilatan mila menawi benjang perang agung ingkang sinebat Baratayuda Jaya binangun sida kelakon Baladewa mboten badhe bantu sinten-sinten Baladewa tak ningali ramene Baratayuda mawon nggih matur nuwun lajeng kula badhe tanget malih tanget napa miturut petang Paduka Koko Prabu Baladewa menawi perang Baratayuda niku sida kelakon upama Baratayuda niku sida kelampahan sing menang niku para Kurawa napa para Pandhawa sing menang niku sing bener sing kalah niku sing luput sing leres niku sinten sing lepat niku sinten nek niku Baladewa rasa dadak leren matur kudune Yayi Duryudana pun saged tanggap malah sakniki kula sing ditakon dhateng Yayi Duryudana wiwit Kurawa lair wiwit Kurawa niku tasih bayabang nganti brangkang nganti saiki dadi satria trapang tur kondang Kurawa wiwit jaman kepengket ngantos sakniki niku sampun nate tumindak jujur napa mboten atus pundi wiwit riyen ngantos sakniki wiwit jabak ngantos trapang wiwit indhe-indhe nganti ondol-ondol Duryudana saadi-adine para Kurawa niku nate tumindak jujur lho mboten. Anu perasaan anu. Nyuwun sewu. Menawi radi pekewo anggenipun matur menawi radi pekewet anggenipun badhe mangsuli. Tiyang sak donya niku sampun ngakoni. Wiwit kuncung nganti gelung rina pantaraning dalu Kurawa niku sing diangkat ora ana ya kejaba patining para Pandhawa. Kamangka Pandhawa niku tanpa dosa, kamangka Pandhawa niku tanpa luput. Contoh rikala jaman kepungkur, nalika jaman lakon Bima bungkus. Jabang Bayi Werkudara ingkang riyen wujude bungkus dibuang ana tengah alas supados angsal pangruwatan nanging pripun nyatane napa? Nyatane malah diancam diincim patine kalian para Kurawa. Niku Jabang Bayine Werkudara. Nyatane malah diincim diancam patine kalian para Kurawa Jabang bungkus diranjak gaman keblak papat. Contoh malih wonten nalika riyen jaman lakon pendadaran siswa Sukalima. Ing tata lair mulang perang marang murid, latihan sing balung leting murid nanging sejatine ana sandi kang piningit wonten reka daya ingkang lungit para Kurawa anggenipun badhe ngungkih cara ing pengangkah turnaning para Pandhawa.
Mboten niku kemawon. Rikala jaman lelakon Babat Wonomarta. Pandhawa jare diwenehi karo Kurawa wujude alas sing jenenge alas Wisamarta. Dikon babati para Pandhawa, Pandhawa dikon bangun negara ning sejatine para Pandhawa diloroke ana tengahing alas, kabeh Pandhawa mati dipangan jin setan priperayangan. Wonten malih jaman lakon bale si golo-golo. Jare Pandhawa diwenehi separone negara Ngastina, Pandhawa dipun papanaken wonten bale si golo-golo. Nanging semanten wanci bengi, wanci dalu, papan dunungipun para Pandhawa malah dipun obong kalian para Kurawa. Sinten sing duwe gagasan ngobong balene para Pandhawa? Sapa to sing duwe pikiran ngobong para Pandhawa? Sapa to pimpinane sing ngobong wujude bale si golo-golo? Dinten sak mangke wonge ya isih urip kok ora gelem ngaku tak decek ndase. Kula sing duwe pikiran ngobong bale golo-golo kula. Ngakoni jenengan, ngakoni. Krasa. Ning sakniki sengguni pun tobat nggih. Jenengan pun tobat nggih, kula pun tobat. Nek mboten percaya sampeyan dolan mah kula ya. Sengguni iki iso tobat lho pripun to? Jenengan dolan omah kula. Padasan niku teng omahe Sengguni padasan niku wonten kalih. Lho. Padasan ning omah dadak ana loro nggih, sing siji kula tinggal wonten griya, sing siji kula cangking ngalor ngidul niku padasane Sengguni. Syukur nek ngaten. Mumpung ndak saya temu kudu saya eling nggih pun kula lakoni. Kyai, atus pundi? Kanthi paugeran sedaya kula wau, kamangka para pinter, para sarjana sudani budi sampun paring pangandika. Sura dira jayane raksa ngasut kaping ulah Darmastuti. Sing bener bakal jejer, sing salah bakal salah. Sapa sing bisi ala ing kono waktune bakal sirna. Kula wantun nentokaken. Kula wantun nentokaken Baladewa wanita toan. Bilih benjang wonten aganging perang agung ingkang sebat perang agung Baratayuda Jaya Binangun. Sing menang niku kadang para Pandhawa, sing kalah niku para Kurawa yai. Tadi karonan ing kasosih paring marga amalapun Prisang bondo mas pratmaja lan lalu mangut adi Surya mangrang sang waya Surya mangrang sang waya Umyo samara waya hanto sak menika atas pundi sak menika siji sing dirembuk maknanipun kados pundi ora sak ngrembug babakan Baratayuda nanging sak mangke wonten perkawis ingkang langkung wigati Dujeng Pakawarabu. Yayi Duryudana perkawis babakan menapa Pakawarabu? Dinten menika para Pandhawa wani bendung Kali Srayu. Pramila boten nama mokal menawi ilining banyu menika mlebet wonten lalatan negari Ngamarta. Wekasan negari Ngastina mriki babar pisan boten karoban ing toya. Jalaran inggih awit saking kamurkanipun para Pandhawa ingkang manuh-wani bendung wujudipun Kali Srayu. Pramila saking mriku Dujeng Pakawarabu cobi menggah pamanggih paduka Jengkaka Prabu Baladewa kados pundi ingkang rayi kula pun Duryudana arsa cumajong dawuh kuwi lah.
Manggen piye to Yadi? Kula aturi paduka Yai Rakit ing raos kesabaran. Sumangga perkawis menika dirembak sarana kawicaksanan. Kula ambali atur kula ngajeng. Baladewa niku dudu wonge Pandhawa, Baladewa niku dudu wonge Kurawa. Inggih. Kados pundi Koko Prabu? Nggih, menawi miturut pamanggih kula, Paduka Yai Prabu ampun ngantos gadahi panyokra bawa kaliyan kadang para Yai para Pandhawa. Kenapa kok para Pandhawa wani bendung kawontenanipun kalih Srayu awit minangka sumber panguripan para amungkani ingkang wonten kukuban negari Ngamarta. Pamanggihipun Yai Prabu sasampunipun Bengawan Srayu dipun bendung karo para Pandhawa. Yai Prabu nggadahi pamanggih boten omanan banyu rak ngaten to lho. Nggih. Ternyatanipun kasunyatanipun kados mekaten Dunjeng Koko Prabu. Angger piye? Mbok inggih Yai Prabu menika budidaya piyambak. Yai Prabu Duryudana kula aturi ngreka daya piyambak nyuwun pangapunten. Pun Kakang punika ngertos. Pun Kakang ing Mandura menika ngertos. Paduka Yai Prabu Duryudana menika inggih nggadahi wewengkon wujudipun lepen sing diarani Kali Cingcing Guling. Kali Cingcing Guling menika mapan wonten ing kukuban laladan negari Ngastina. Gawene Kali Cingcing Guling menika sareng bareng karo Kali Srayu gadahipun para Pandhawa. Pun Kakang kelingan kok Yai, pun Kakang kemutan. Dok kepungkur anggenipun para Kurawa dalah para Pandhawa gawe kali gawene disik-disikan. Para Pandhawa gawe kali diwenehi tetenger Kali Srayu. Yai Prabu Duryudana sakurawane gawe kali diparingi tetenger Kali Cingcing Guling. Nah, nek wis ngono, Mbok nggih Yai Prabu menika sampun ngantos iri lan meri dumateng kabegjanipun sanes. Boten wonten ginanipun kok Yai, boten wonten ginanipun. Boten wonten gunane eling Yai. Pandhawa lan Kurawa menika sami-sami prae Begawan Yasa. Padha-padha terak tedak turune pendhita sing linuwe. Turune Begawan Yasa sepele men rebutan perkara banyu. Kok remeh men. Yai, monggo dinten sak mangke Yai Prabu Duryudana kula dherekaken tumenga ing ngakasa ngetoke jiwa kaprawirane. Iri meri srei drengki kula aturi nyingkiraken langkung rumiyin. Monggo pinten-pinten dinten menika Yai Prabu Duryudana lan para Kurawa ingkang cacahipun atusan kula aturi tumandang damel. Kula aturi tumandang makarya. Yai Prabu Duryudana nggadahi kadang Kurawa ki ora sithik, aja dadi wong kesek. Kurawa kudu gumregah. Muktine aja kanggo muktekke awake dhewe, ning kanggo muktekke para kawula cilik. Yai Prabu Duryudana kula aturi enget. Yai Prabu menika dadi ratu ora mung ngrakoni sedulur, ning ngrakoni bangsa, ngratoni negara. Negara pundi, bangsa pundi? Inggih bangsa negari Ngastina ingkang sami ngayom wonten sahandap pepadanipun Yai Prabu Duryudana. Menika pamanggih kula. Mila sepisan malih kula namung ngemutaken. Ampun ngantos trah tongkrah dredah munggahe panca bakah karo padha-padha sedulur mung perkara sepile. Boten prayogi Yai, boten prayogi. Dicawaran satuhur kang sumewa gegering pasewakan lagi cawawan pangandikan Nalendra Ngastina halaken Marapang Mandura Prabu Baladewa kedadak kasaru gegering jaba ana wujuding pendhita kapaes raseksa ledang-ledang munggah ana singgil negara Ngastina gawe cingak kang sami mula. Amin ora kaya wangsit
kembang ajak ing taman susunan ing ngending koning susunan ing ngending koning miwang kami ing kampung iku saknyatane Gunjang salat Amit pasang kaliman nabi pisowanan usina beto ing ilo duni dumawaing tawan kowang waleh-waleh sinuwun Prabu Duryudana nderek pepang gladiwanuh kula menika begawan Godha Mangkara wingking saking pertapan Guwa Mangkleng menapa leres punika negara Ngastina iya pancen bener sang Panembahan syukur bagi jumurung menawi paduka menika ingkang nyepeng bawat pemerintahan negari Ngastina ingkang ajejuluk Prabu Duryudana pancen kapara nyata Prabu Duryudana ora ana liya kejaba wong panjenengan ingsun lah syukur saged kepanggih kaliyan ratu sing sugih bondo turta ya sugih banjur tekamu mapan ana ing negara Ngastina duwe perlu apa begawan Godha Mangkara ngaten sowan kula dhateng mriki niku namung badhe pamer apa kowe arep pamer bondo donya sanes anggen kula dhateng mriki namung badhe pamer babagan kasekten awit jagat menika sampun ngundhangaken begawan Godha Mangkara menika pendhita ingkang sekti mandraguna bebasan tinatah mendhat jinara menter pinaku bendal binegde